Aku sih ngomong lho ya, gak muni sih ngarep. Janjani kowe ning ngendi, kelagatanmu sajak nyupriani. Atiku sujana, kowe kencan karo parino liyo. Lanjut apa mboten? Tapi sama sih ngangkat janjane tok ya. Oh bapak. Janjane ngono ya Pak ya. Siji, setunggal, kali, tiga. Bejim. ora ning gone oe. Pak, ibarate seto. Kandhani watuk ae fales kate nyanyi. Seto Pak, niku jenengan ibarate longgo, kene kursi kene bokong sak mene tok mek gurang. Jan. Wong watu ae fales. Loh, saipet ae jan nih, ngono tok. Jan. Jan. Loh, sias napa mboten iki? Iki lerene sing ngangkat ra iso lho iki. Ayo, ora lanjut lagi. Jan nih, ayo age. Tak paksa, kudu iso. Jan nih.
Sweet. Ngobos le. Yo ngalah. Langsung ge. Lali janji ne kandane alasane. Kok kabur ya? Dorong buyar kok wis kabur. Si. Lali janji nih lagi. Lali. Mana coba. Cici, loro, telu. Lali janji nih. Kok ngono sepa? Kok malah enak lek wedok? Gak suara wedok malah enak bu ya. Siap sama buatan? Nyanyi poka sampean. Aja wis ya, bar wis ya. Suarane gak enak dengok wong akeh. Janjane kowe ning endi?